Sadurunge kowe netepi gapuraning bebrayan kowe bakal tak sangoni kawruh sumurupa wong lanang salaki rabimu kudu gondeli patang perkara siji wisma loro curiga telu turangga papat kukila wisma kuwi omah kuwi sipate ngiyupi lan ngayomi sing manggon ana kono yen udan ora kudanan yen panas ora kepanasen maknane wong lanang kudu duwe sifat wisma kudu paring pengayoman marang kulawarga kapindhone curiga kuwi keris-keris kuwi wujude gegaman utawa piandel tegese wong lanang kudu duwe piandel nyukupi kebutuhane keluarga angka 3 ya kuwi wujude turangga tegese jaran kae playune banter maknane wong lanang kudu banter pamikire landhep panggrahitane wekasan wong lanang mau bisa ngrampungke perkara kalamun sajroning bebrayan mau lagi ana perkara ewadine sing pungkasan wong lanang wani rabi mono kudu duweni watak kukila utawa manuk kae swarane apik bisa gawe sengsem sapa wae kang ngrungokake tegese wong lanang sajroning omah-omah tembung sak tembung kudu dijaga aja nganti gawe tatu atine wong wadon jalaran wong wadon kuwi atine alus kesenggol swara banter sithik wis keronta-ronta nuringgih Rama Kyai sedaya dawuh pangandika paduka badhe kula estesaken yen wis pancen madhep kang sarta mantep sing dadi rasamu aku dadi wong tuwa mung bisa ndonga lan mangestoni muga-muga anggonmu bebrayan besok kalis syukur beda lan pangrencana sawijaya sikra kang para tumingal nuringgih duwa ana parigawe apa kunjuk aturwa mundi dawuh saking Kanjeng Rama Janaka mbok bilih dedhaupanipun Kakang Mas Gatotkaca lan Mbak Yu Mergiwa dipun murungaken wo Kanjeng Rama Kanjeng Rama lakon menapa ingkang kula sandhang kok ngantos kula gagar wigaranggen kula badhe palakrama kowe aja sambat karo bapakmu aku ora mudeng sing dadi karepe Janaka ning mbok menawa kurang nggonmu dirakat bocah ora gelem poso ora gelem melek dadine ya kaya kowe kuwi rabi kari ngenteni dinane kok dadak batal sudi anak alman miyat
sing tak lakoni abote kaya wong mikul bumi. Layak to layak durung suwe Gatotkaca katon nyupena utawa ngimpi kang kurang prayoga. Tinemune jebul paman Janaka mbata kanggonku dedaupan dewa banjur nyawane Gatotkaca. Timbang aku nyawang mergiwa rabi karo wong liya wong lanang kok ecek-ecek ngene piye ngene iki. Duh wong rabi. Kapejahana kemawon kula Prabu tinimbang kula nglampahi lelampahan ingkang kados mekaten. Musik alam. Ngene iki aku malih kelingan rikalane kowe biyen lagi lahir wis dadi jagone dewa. Ragamu wae dumadi saka tosan lan gegaman. Lah kok saiki kowe rabi batal dadak nangis piye? Wong lanang kuwi kudu jembar tebane karo dene jagat iki ora mung sak godhong kelor. Hah? Jagat iki ora mung sak godhong kelor, isih akeh wong wadon kang ayune ngungkuli calonmu si Pergiwa. Nanging batin kula mboten kenging dipun selaki namung Kyai Pergiwa ingkang saged mlebet wonten manah kula. Ngene ya tak kandhani. Cara aku biyen wong loro kok wis padha senenge ning wong tuane kok nganti ra setuju napa ditengi riyen. Aja. Aja no. Durung dadi hake kok wis blunas-blunus. Nek cara nom-nomku dhisik jaman Narayana bapake utawa ibuke ra setuju colong go lunga. Pergiwana kene aku mau ngarepe ngucapake sugeng anggonmu bakale Apalakrama kelawan Atmajendra Ngastina Sileswana Mandra Kumara. Luwung tak entenge patiku nek lakone kudu kaya mangkene. Kula boten tresna, kula boten setya kaliyan semono. Nanging kuwi wis dadi keputusane ramamu paman Janaka anggone bakal ngrabekke sliramu wong ayu kelawan anak Ngastina Sileswana Mandra Kumara. Bojoku Cahayu. Sing
Gatut kece ning kene iki. Ayo minggat tekan kene aja ngrusui calon bojoku. Kelakon rabi karo Pergiwa yen wis bisa nglangkai bangkine Gatotkaca. Lo ngejak geger. Ayo. Isin wis ngerti dedhaupane batal kok isih meksa menteng kelek ngendel-ndelke Pergiwa badhe kula belani ngantos tetes sing getih kang pungkasan. Wah bosen uripe Gatotkaca. Ayo maju. Wonten daya angin ingkang guncang raga kawula prasasat linala sanata bebayu kula. Duka Prabu kula nyuwun pengayoman. Lho, si Adi bubar ngopo kok iso kaya mengkini kedadiane? Badhe ngukum Gatotkaca. Perkarane kula wurungaken dedhaupanipun kaliyan anak kula pun Pergiwa piyambakipun boten nrima. Njur anakmu arep kok rabeke karo sapa? Kaliyan Lesmana Mandra Kumaradaka Prabu. Lah iki kowe iki ya ngawur kok. Kowe kuwi satriya lho, Di. Rembug wis gumanthok, dina wis dadi, lah kok si Gatotkaca karo Pergiwa arep kok batalke. Ngono kuwi jenenge kowe ora iso ngugemi jiwane kasatriyan mulati lan makartimu ora nyawiji. Si Adi iso mbatalke dedhaupane si Gatotkaca lan genduk Pergiwa kuwi jalarane apa? Ngemban dawuh Guru Durna awit Gatotkaca upami Apalakrama kaliyan anak kula pun Pergiwa ing tembinipun badhe nemahi bebendu. Kok iso ngono? Dasaripun itungan Pancasuda. Yayi, kowe kudune tanggap ing sasmita. Begawan Durna kuwi sapa? Pati Sengkuni iki sapa? Kuwi iki wong-wonge Kurawa. Bisa den arani dom sumusuk ing banyu. Sing arep duwe gawe iki Jodipati karo Madukara. Lah kok wong jaban rangkah arep melu-melu.
wong Jaban Rangkah karep ngrusak kanthi mengajap ringke Pandhawa iki maneka warna carane klebu nganggo cara mbatalke dedaupan iki. Aku gumun karo kowe iki Janaka. Jare Kresna karo Janaka ngibarat suruh lumah lan kurepe yen dinulu beda wujude yen dinike tunggal rasane. Nanging apa nyatane kowe luwih percaya karo wong Jaban Rangkah kanthi dasar itungan-itungan sing ora cetha wujud lan nyatane. Nggih, kula nyuwun pangapunten, kula nyuwun dipun waluyakaken Dukaka Prabu. Ya. Jeneng sira Yayi bakal tak waluyakake nanging tak jaluk yen pancen Wisnu kuwi binelah panitise marang Kresna lan Janaka, Siadi kudu njabel pangandikane Siadi kang bakal jatuh nglamake anak Ngastina kelawan anakmu si Pergiwa. Rabine Gatotkaca karo Pergiwa kudu tetep lumaku ngestaken dawuh. Tak usah dani. Ing antaraning palakramanipun Raden Gatotkaca kaliyan Dewi Pergiwa datang tarimah para Kurawa geger jawi. Bali musuh Kresna mesti Pandhawa luwih manut cangkeme wong Ndrawati timbang para Brahmana yogi Kakang Pendhita Durna. Para Kurawa narimake barisan witing kelapa cawis ki. Hak cicil Bratayuda dina iki. Dampiak tak rangsang balawarna gagale Gatotkaca Pergiwa yo tampan rono. Titir modar kowe yo tampane. Hey!
peteng sampun padhang, sing ruwet sampun udar. Pala kramanipun Ndara Gatotkaca ateges lakon Banjaran Gatotkaca sampun tuntas. Tas. Iya Kyai Semar, mugi-mugi ingkang becik kenging kinarya patuladan ingkang ala kagilsa anut lakuning jaman. Lakon Banjaran Gatotkaca Seratri Muput kenging kinarya kaca benggala anyrambahana katentreman kawilujengan kebagaswarasan sumrambahipun para warga gong ingkang mapan wonten ing dusun Bulu. Dadi dusun Badatun Toyibatun Warapun Klebur.